Satya satu tak ente
nono widana sing tak ateni sekop-sekop ning pucuke tresno disekop-sekop sekop-sekop balung nangka bebasane alah sekop-sekop amung katon katon sliramu wae iki bablasnya ada di rumput.
Haji sing saking Blora. Mungkin lagu ini apa derek? Ini duet. Aku cek lelah loh Mas. Tak kancani Dik, tenang no pikirmu. Monggo kepareng jumeneng ingkang ngersakaken Blitar mbok bilih badhe beksan sinarengan kadang-kadang Semar Mulya. Sololo. Blitar kutha cilik sing kawentar. Gunung Kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta brontak sing dipimpin Supriyadi
sembah nuwun. Sampun. Ah. Monggo, konco-konco. Pak I joget ya Pak I ya. Sini joget sama aku sini. Ayo. Loh, kok nggak dibawa teman-teman nih? Ayo Pak I, pasukan Bate monggo. Yo. Manis esemi. Buat keluarga Blora monggo nyawiji beksan kalian Bapaji. Kasih sayangi. Yo. Wis duwe bojo. Wis kadung tresno. Rasane ati. Kulite ijo sing dikakak wis duwe bojo. Gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula jadi ganti. Ora bakal ganti. Sumpah wis janji arep hidup semati. Seneng lagi bareng-bareng dilakoni. Bapak boleh sini gabung ayo joget sama saya sini. Bapak Blangkon. Kelingan manis berkelingan ramah gemuyun Rama gemuyuni. kasih sayange karepati lakon dadi bojone. Kulite ijo sing dikakak wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kelak dijadi ganti. TKP ati ora bakal urung ganti. Sumpah wis janji arep hidup semati.
durung rondo aja dirembut. Nambah malih nopo pripun? Duet Pak, monggo. Mas Rizky, joget pergi Mas Rizky. Mas Rizky, Mas Ibo, sini sayang. Bojone ndi? Mas Rizky, matur nuwun Bapak. Mas Rizky sini dong. Ini rekan-rekan dari Mas Rizky. Oh Pak Anton, nggih, insyaallah Pak tahun ngajeng minggah kaji. Amin. Ngono to Mas Bogel? Ayo dongane penyanyi sosok manti kok. Janjane kowe ning Mas Rizky. Haji Priyanto, matur sembah nuwun.
bawa pegang pipi begini saya udah dapat 500 Pak. Bapak pegang-pegang saya. Itu mah gampang. Ih Bapak nakal. Ya Allah Bapak. Bayar. Ayo. Bayar. Masa Mas Rizky. Mas Rizky. Mas Rizky. Mau pegang juga sini. Woi marah. Petian. Janjane kowe neng endi gelagatmu Waru doyong kantor di mana yang putri. Ayo efek joget efek. Yo. Mas Bugil bantu yo. Timun sigarane ayo bangun negarane Waru-waru dayang ning pinggir kali. Ayo moblang-moblang saiki ne ana ngendi. Mikul suka diantang-antang senenge banget Prabu Sangopo. waru-waru doyong yode doyong neng pinggir blombang ayo moblong-moblong nanging kowe aja seneng silang prapatan doyong wite ndang opo katan tak surute Waru-waru dayang ning pinggir kali. Lunga gendong ora bali-bali. Sate suwe pinggir aja dilirik ana sing geli. waru-waru doyong yode doyong ning prapatan ayo kinclong apa bener arep pegatan kabar kok bolak-balik Eyang Uti pegatan mugi-mugi awet momong putra wayang nggih Eyang Uti. asli Banyumas toh yang putri Asli ini mana Eyang Uti? Uti sasine loro. aslinya putih Klaten. oh Klaten Gunung. oh Saking Klaten. Mbahne Puput nggih? Saya sedes gitu. Oh, ora diakoni kowe Put. Kudu mbahmu berarti Put. dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur matek asing ngisor goyang pinggir kali ayu kinclong kowe aja cidra janji sekilo abot gulane karo bojo abot cintane jajal sing tukang senggake kon parian ayo sing becik tur mendidik aja saru tulung agung mudane deres dhuwur diambung sing ngisor waru-waru doyong yode doyong ning pinggir kali
ayu kinclong kinclong kowe tansah marak ati timun sikarane ayo bangun karane keparang katur nggih Yang Putri nggih Monggo Nggih, Pak Haji, Bapak. nggih. Sedaya mawon monggo Monggo Bapak. Kalih Bu Bos. beksan tayub sinarengan kadang-kadang Semar Mulyo tan kantor kagem keluarga besar saking Haji Prianto yo Bangun sikarane ayo bangun keluargane Mas Kijing miring Mas Kijing miring etan lancir kuning dadi golekan Mas Kijing miring Mas Kijing miring miring ambil bolong sisa bajing aduh penak miring papa penak miring etan bali ngulon apa setyane kalakon aja ngono mas aja ngono ngalor bali ngidul saiki amor sesora kumpul kangen ra penak miring aduh papa ayo miring-miring pak sayome kuning-kuning ayeme yen lagi nyanding Pak Tarjo kijing miring jalurure diwiru-wiru aja dilirik ora iso turu Mas Boge piye mbokmu penak to Dik penak miring Mas kijing miring ayame lamu-lamu penake sing awake lemu etan kali kulon ya kali tengah-tengah ono wote etan kemati kulon kemati ditimbang-timbang padha abote kijing miring papa penak miring temate calone jare kampon jalo maneh Rama-rama Jolalilo Jolalilo niki Pak Tarjo ah Tergandeng momot tebu nek ra dicempeng ora iso mlebu. mosok to Mas ayo Dik Aduh. kijing miring Berarti pas meneh iki, ayo, kok? Dik. pas meneh Mas Kijing Enggi miring kijing miring ambil bolong sisa bajing tak suwir-suwir dadi selawe cikuk papat kari selikur jolalilo jolalilo Bapak mengingatkan saya sama Papa. Iya. Sebentar Pak Tarjo belum Pak parian dulu. Iya. Neng ngene Parian lho, Dik. dulu apa? wanti rapas kleru bayar Lah iya, pokoknya pas ora pas bayar. bayar nek Pak aku Komandan ngono. ini peraturan baru Pak Komandan nggih 2025 jenengan parian bayar wes ora tegas ngono ya iku ora sepi kok Ciu sak botole bogel turu ayo simbahe turu ketok kondalan.
diulangi lagi masih salah itu masih salah. Ora pas bayar. Ciu sak botole mbahmu turu kita kondalan. Ayo dek. Peti aku. Piring ala ayo dek. Ijing piring. Ijing miring. Kambil bolong sisa bajing. Pak Tarjo. Mas Rudi. Ayo miring. Pak Tarjo. Penak miring. Tekane ngomong tebu. Yen ra dijembeng pripun Pak iso mlebu. Aduh. Pripun Pak Tarjo. Ayo dek. Ijing miring. Ciu sak botole. Areng turu ketok kondalan ala ayo dek. Ijing miring ala ayo. Ijing miring. Ciu sak botole meneh. Ciu sak Tarjo. botole Pak Tarjo turu ketok kondalan ala ayo dek. Wani kowe. Ijing miring ayo. Suwuk iki. Ijing miring. Ciu sak botole, Pak. Ciu sak Botole mbahmu turu kita kondalan. Wani kowe? Wani? Ayo karo DJs. Spesial kagem Mas Rudi sekeluarga. Asik. Pak Tarjo monggo. Pak Narmin, Pak Yono. Pak Sakrat. Sik. Esok awal. Pak Tarjo monggo. Keluyuran. Keluyuran anggoleki
tim dari Oh RW gitu. 07 Duluin biar aja joget. Bu. Duluin aja. Ayo, Iya. ayo ndang digayengke Semar Mulya campur sarine. Ayo Pak Haji. Masis koordinatore Dibugel MC-ne. Munggah ning pucuk gunung Ayo Ibu. dhuwur Pak Haji. dhuwur biang Yang matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu suaranya merdu. bugel. Bugel. Karena aku guguk. Koyo celeng. Kok celeng iki lho? Bugel. Lagune rada kempling deh iki. Kopi koyo celeng. Ora kanggo guguk. Rada kempling deh. Ayo. Spesial bungaku. Pekalongan Pak goyang monggo. Dapundi Mbak Ayu kate tindapundi Dadi ngaren tindak wae ora numpataki Dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula kelemandani Leresan Mas alias kebetulan Blonjone kadang rada kabotan Yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomong mangke kula opahi Jaloke apa? Kepilang lekan gelek momongan Niki blonjo nopo Mbak Yu badhe pindahan Ampun gelo Mas, sampeyan ampun kuciwa. Kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan bunga blonjo ning pasar pae Rawan rondo kanggoku rapat Ning Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting. Jo sumelang Mas, ya pin rondo dijamin kempleng. Piye Mas? Buat pasukan coklatnya ibu-ibu yang mau goyang Bu RW. Ayo Mama Dedek. Dapundi Mbak Ayu kate tindapundi Kati ngaren indah wae ora numpataki Dan apa nganggur kula gelem ngandani Alia. Leresan Mas alias kebetulan. Blonjone kadang rada kabotan. Yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opahi to
Monggo Pak Dik.
kami ucapkan selamat siang, selamat datang untuk beliau yang terhormat. Monggo Pak RT, Wakil Ketua DPRD pasukan-pasukannya. DKI Jakarta Ibu Imran Berangkat pasukannya. Dia beserta rombongannya. Saya ucapkan selamat siang, selamat datang ke beliau yang terhormat Mbak Ibu Timah Mahdiat, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta. Ayo Pak Cicok, Bu RT. Ya
tanduk Pak E, napa melih? Mas Joko, nyumbang lagu kata Pak Fri.
Mas. Iya, Bapak mau nyanyi dulu, Bu. Yo. sedaya kemawon. Wah, Semar boleh untuk Anda semuanya. Mas Beri mana Mas Beri? Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu eneng kono kae kawang-kawang angel dilaleke Muga-muga Gusti Allah amarna lapane ketan dadi srana usadala raskara. Mas Santoso. Mas Bokel. Lah niki lho Pak Pri ajeng mriki. Mas Bri, monggo mriki. Kanca main bola ra ngerti iki. Oh, alah. Jan Pak Haji Pri iki yo Dulur lanang niki Mas. gaule adoh meno. Angger kancaku ya kancane Pak Pri iki. Tobat aku.
Ayo Mas Bokel, joget. Pak Depri monggo mriki. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu eneng kono gawe gawang-gawang angel dilaleke Muga-muga Gusti Allah amarna dadi sana sedana asmara yo nganggo ae barang. Nganggo. Mpun lho Bu, mpun Bu. Ayo entek. Aku nganti